Kesanipun gaya nggih, Gus. Nggih. Anu ki gandeng rampung ngrungokake anu Mas Telek iki mau. Saiki tak goleki kanca. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ora ngecuwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh, ngoten. Siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Petaran tur. Inci sugeng dalu, Mbak Limbu, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris. Saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah, jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani mriyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wedok. wae gelungan. Nek sunduk mentul ra nono kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan kene tak wehi kembang api. Lah ndase mbledos. Kaya anane. Sampe jenengane jamu Aku jare pegang aja omong kuwi kok. karepku ki ndudoki wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rung. Bener. Bojoku tak taleni nang gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dicepi Ya. niki cunduk mentul. Rencana tak cepil linggis sak cengele aja. Mbok rasio-sio nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ana wong wedok arep piye hara? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya lah, kaya ngono kok nuturi coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok rasio-sio karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. kata lemu ya. Lho, Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemok kita ya. lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Eh? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Gak. Ngapa to kalah demek-demok? Oh, saya tahu ya. Mak iki ngopo jane? Jane ngopo ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu iki jan kok celintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini lho. Ngeten lho, Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Ngoten. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, wah aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene Iso seneng mbok. wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-masak. Lho. Masak mole kalau bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kolengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah ya elok ya. Kalunge sak pelek gedine. Melaku ndek iki 3 wulane bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. nanti kentekan Ngantek dicik. kita driji iki nyilih drijine tanggane. Ampun lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kara tetep jek menang Mbak Tatin. Cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet bae. Kalian nglaras gending. Nggih. Sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Nggih, Tatin. Arep ndongake apa romantene. Oh nggih, kagem. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Gale kali Mbak Dila. Nggih, Mas Gale kalian Mbak Dila, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lagi nang ganggu Ngopo apa to to? Ono, ojo ono. Ojo. Rasang rusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ya omong. Ya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan
menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin, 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 amin. Kula melu seneng Mbak Tati. Aku ya. Injen pripun? Aku ya seneng kok Pak. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah undungane Pak Tati apik kaya ngono kok ya. Lah mula gandeng iki Mbak Tati wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidawasih. Ya, dandang gula Sidawasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap, siap. Nggih ta? Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih engko langgame setya tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, Menika kaya apa? sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Kowe kok mengleyes-leyes kudu Ini ambruk. lho Mbok Rene, Kok melu Rene. Mbok dudoke sing sehat ngono lho. Dikongkon sampean nyapa ta aku melu-melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do rene. Rene. Lah nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe samben gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang. Mosok Apa? nyambi bakul kopi lho. Kowe iki turane dek ingi ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling ngono kuwi. Ngerti lek legone plastik mundak kalau Aku ya ora kelingan nek bengi iki rodeke to ya. Ora Kok aku tak resi isik. sama wayange. Pamintaku Nimas Sidawasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokah. Alhamdulillah. Yo. Kaya Napa to Takoni sapa? urung wayahe iso. walah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis. Ayo. Iki arep nanti aku arep Rene apa rono? Musuh saya Oh dulu. musuh ini dulu ya. Kaya ngene wong nandang asmara Diajeng Tati Injih Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu Diajeng Tati. Menapa injih to Kang Mas? Menjenengan menika saestu jangan kremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Apa kok Diajeng Iki dadi apa? Kowe Diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh lho. Iya. Ing sarina sawah ngene Kang Mas. Panjenengan semua arep manuk wonten mriku nika Kang Mas. kae kenang wong tok. Iki napa ta? Ibarate iki roman ngono lho. Oh ya manuke wong kae. Maksudnya Piye? maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Lha duting kono manuk. sing mbok sawang manuk sing sisin Diajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kayak manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuke lanang ya. Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing keprondase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek nguyung adek ya. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih Mas. Genti Mbak Tatin sing nembang. Gini Diajeng. Kok kumusing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu Diajeng. Kula injih remen sanget lho Kang Mas cecaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono Diajeng coba. Pripun to Kang Mas? Aduh kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu Diajeng. Anu to bruntune ya. Dibasake halus ngono lho ora.
Gini coba. Gede, Lo kan Manut, sapa? manut kondektur. Apa? kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tati karo Mas Liti terus. Ayo. Aduh, caketing ati. Lho kudu iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yobleng 100.000 nganggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Encen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi. Apa tos? Apa? Ngekel nek. Saya nek. Aja nembang kok ngekel nek. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundi. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutuki nek. Loh. Kok mung aja dolanan lampu. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kowe ora pancen kabeh. Aduh. Kok kabeh Ya. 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 Melu kae. Temi ora yak-yakan. Hei. Juga tas kok. Kayak son horeg. Lambune kayak sengok lho. Ayo. Ini. Sesuk ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Blok. Ayo, tutuke. Apa? Tembang. Jenengan sing ana. Kowe sing lanang. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Oh, sing lanang sekarang. Ayo. Kamu. Coba yang lihat cipok loh. Lah ya rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sita asih pindah. Apa amu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Terus itu. Prasang gagas Melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Amin tuna. Pintono. Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sita asih beraya. Yo, sak langgame Mbak Tatin monggo diaturke setia tuhu. Monggo. Yo. Apik tenan sing kene. Iki dadi apa to? Oh. Aku lemet ora. Coba. Coba ganti petik Mbak Tatin cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi? Ayo. Aku sing kringe tengah sing kringe. aku iki guru-guru tembung ini iki lho iso nakal nek. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak apa strane. Ayo. Wah. Oh, moni lho Mas, ternyata. Oh kenceng Oh, kurang kenceng kenceng, isih. dikenceng. Diuntir. Nah, coba petik nah dipet. Ya. Bang. Ya, lanjut Mbak Tatin tembange. Sing wedok nduk niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih.
Tak dongake sehat terus, lari iso Amin. terus. Amin. Ning sekolahnya tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo iku iso kanggo sangu urip sok mbene. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah Betul. nom-noman saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, Nggih. pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana nggih itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu Kok pipis nakmu pakai ki nek suara? rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh iya iya Kula iya. kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Aku gitu. nyanyi ya ngono. Piye? Jaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 Amanah, nggih. Nduk amanah. Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa rumantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Nduk. Lah enggak, tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. artinya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis kowe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake Niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Ning ya kuwi aja ngane diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik aja cedak-cedak wis. Ayo lho. Coba lho, sepenting rabi sik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? urane bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin to. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Mangga. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dari saged nika dikomen gatos podang ijo. Kosik to. Sik tak maca layange sik. Nggih. Mriko wonten ngersaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Jelang alit Nduk Niken, sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok, cocok. halus-halusan sik. Mengke Nggih. gerajakan utawa gelang alit dijengkrengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen samanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Yo yo, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Jadi tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan Nggak demek ini boleh. bukan karena melecehkan tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti ini kan ini cemburu karo sampean dulu.
Lah ngapa to? Lah wong loro dingge rebutan siji iki piye jajah? Lho aku aja meneh kok wong loro aku ning omah dienggo rebutan sak kampung kok. Hanya bang. Ngarepe didoni kok. Amin, amin. Muga-muga kasembadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, bawani sik. Ayo, dibawani nduk nikan sik sing bawa. Monggo. Ya ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen Yen mau Mas Klitik tak gathuke Mbak Tatin to saiki Mas Lutuk tak gathuke niken aja dol ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Linggo. Iya, iya. Nuk iki apa nuk? Nuk iki ya Duduk. duduk. Oh, duduk. Ayo Nuk. Nuker. Nuker enak. Lenggah kene. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbak Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu ngene. Sliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu. Paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret dulumu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Dodok neh. Nah, bener. Joke. Dodone rodok neh, rodok maju. Nah. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingklu. Sirahe dingklu. Malah kayak blekok. Dilacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen delok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Dia tak tutne dong. Iya, nek dituti kon jikuki apa-apa. Masa aku maling lho. Ora. Ayo, lanjut. Sentakan waretane Mantep banget ngerti ke wong-wong kae. Lah kepadene iki lho, niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Masih dolek karo adine kok meneng wae. Kok boyo? Ngene piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boy kesinten wae. Sing muni boy. Yo. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah boy rokok ngelokno boyo. Malah aku setuju wong trayu kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Ayo. Sing dhewe omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bah. Oke. Ayo, dang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Gitu ya.
Iya Aku ora kan. tau mangku Nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora sampean sing nyuwun. Coba anu sampean dadi miken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya apa coba. Ah. Miken ora kleru. Coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngopo dadak nglugi bajing klopo? Ora. Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. Lah, wis. Wis minggu asam urate kumat wis. samrat matamu. Ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Mati. Ya berarti kuwi stroke. Sudah gundulmu. Ya. Yuk kita ayo apa kok solar ya? Aja ngono to. Oh kelekmu dibanyak. Ngenyek. Lah urung tak cukur. Banyak no riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awak awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tak. Kowe iki langsung ning rumah sakit. Kemeng. Terus nang Cahayu. Lanjut. Lah kok gendul-gendul sih. Anu silitmu anget lho. Bariki aku pis. Biar ngendok. Sumadep ras sing tias. Ngadeg nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwa lho. Meneng lho tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijak Kene kretek iki ya. kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Nduk, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Pemburi dudu lentus. Enggak no, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Ah. Sik to kowe. lah aku pengen jajan. Kene lho, sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul le, kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini Ustos Mastis. Ah, coba Dani. Dah coba ta. Halo, itu Ah, aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, yuk anu, aku balikmu lho, kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti boleh bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tek ini langsung mak. Iya deh. Tekan di.